Mbok rondo ini kecil. Mbok rondo wong. Kula nuwun. Mbak. Kene iki desa ngendi, Mbak? Omahe masih kaya ngene. Oh, nganu Mas. Endi? Bejengan. Bejengan. Mau kancaku ndak ana sing rene? Ana mau Mas, mau. Ana. Wong pira, Mbak? Wong siji tok mau. Nganu ngono ki Mas, ngeplo gawe omah karepan ndelok-ndelok. Oh, ndelok omah kono ku mau. Omah gede. Iki jajan bubur ngono kuwi. Adem apa panas? Kira seger nak panas. Biasa adem. Lah ya ora usah digawe. Oh, tak gebesan kapok kecelok kowe. Lah napa lah kula ora jenengan gek ngarit takoki wong barang. Eh? Ayo. Tak ora selampat ora ngaret jual. Lah napa? Lah nggih gek lereng. Coba ngendi kowe? Buka rek. Dari malam. Selam. Lah wong ngendi kae? Nggih, wong kok. Biar tua wis apa. Ora sing lak ngebrak apa sing nek ngendi rek? Nah lagi ngebrak. Iki kok elek denengkel gede. Nganu Mas. Aduh. Kiri iki mesti. Aduh, ngomong kali gede seweger. Ayo tak teburi lah ngonten. Padahal nonton wong atus ya. Ora. Padahal nonton wong atus ya. Oke, jalan-jalan lagi ke rumahnya Mbok Rondo. Dua janda ning mana? Rumah dua janda pokoknya iki viral ya, tak parani meneh. Kumpul-kumpul neng kono ibu-ibuke main ning kebunan iki. Anak-anak kecil gitu mainan apa kayak masih neng wit-witan ya seperti kaya di rumah neng kampung biasa. Saya kayak wit-witan kemudian jalannya Mas Aran kalau ada ularnya ini buah ini ditutul sama ular buah. Di pinggiran ki omahe ana omah loro kuwi sing kuwi omahe urung dadi. Belum jadi rumahnya. Ini jalannya mengkhawatirkan jalannya tanah. Nah udan wis ora iso metu iki. Jalannya seperti ini. Posisi rumahnya di atas. Sama itu juga ada rumah di atas. Itu rumahnya besar. Nah. Iki kita ono wonge do nek omah iki. Kayak nek suara-suara do ganjaran omahe ning layang-layang. Bapak-bapak iki mbuh mainan apa kuwi? Layang-layang aja. Bikin apa ki bapak iki? Bikin layang-layang. Damel apa nih kok, Pak? Iki Mas, layangan iki. Kok modelnya ngono? Mas, sewangan Mas. Jenenge sewangan. Cara bahasane kene sewangan Mas. Boleh Mas. Lah nak kowe kudune angin gede nak ra Mas. Yo Mas iki kudu nek sawah Mas, nek kene yo nyantol. Nyantol kabel kuwi. Nuruti adikku kae mau ya Mas. Oh, adine lanang. Adikku lanang Mas. Siji tok adine. Nah kok Ini lah gawe apa toko Mas? Iki lah dhewe Mas. Ngene kok Mas. Mas. Itu karo tuku Mas. Mas, kenalan saya Mas. Nggih, Rudi. kula antok Mas. Kula saking Wonosegoro Mas. Walah. Mriki- Ki ambek niku Mas. Nggih. Apa enten rezeki? Kiambak. Mriki desane pundi nggih? Iki Niki? Dumbaran. Saking jalan-jalan saking nurut kali Tuntang kae. Ini kok saged dugi mriki Lah Mas. Pinten tak deloki dalan kuwi mau. Wis pokoke mlaku terus ngono kuwi. Video-video ngoten niku. Nggih, damel kegiatan timbang begok anu. Nah niku diunggah
Unggah teng nopo Mas? Anu YouTube. Oh, YouTube. Mas. Bisa pakai dicek mawon. Enten HP break itu. Nggih, makanya kalau cek nggih Mas. Oh, nggih. Nggih mon Mas tersuwun ya. Iya Mas. Matur suwun niki selak ajeng pindah nggih malih. Ngono ya Pak. Oke, jumpa lagi di Elis TV-nya. Kali ini kita akan jalan-jalan lagi di perkampungan. Ini ada rumah yang terbengkalai karena tidak dilanjutkan. Rumahnya besar ini. Coba kita ke tempat rumah itu. Bagaimana kondisi rumahnya? Ini rumahnya di pinggir, di tengah-tengah hutan, pohonan, banyak pepohonan di sini. Ini belum ada jalannya. Jalannya masih seperti ini, tapi ada jalan itu mungkin jalan sebelahnya mungkin anak omah jajal tarono. Ini masih kayak wit-witan nih saya, rapat wit-witan jati. Oh ini rumahnya Purwodadi, bentuk-bentuknya kaya omah daerah Purwodadi, besar gede dhuwur tuhu. Omahnya iki papane kaya wis papan wis tuwa-tuwa. Jajal dileki nek omah. Ngarep omah wit-witan tok isine. Oke. Pohon-pohonan. Nuwun. Lawange mau jajal deloki bentuke kaya ngapa. Jerone sih tanah, masih tanah-tanah seperti ini. Oh, ora tinggoni iki. Omahe ora tinggoni. Kita di buri kono isih enak omah. Si enak omahe jajal parani. Menawa ana wonge. Oke, enak omah ning kono. Burine omah. Iki omah aduh saka tangga iki, tanggane aduh. Tanggane aduh akeh enak omah ning kono. Jauh dari keramaian ini wah ketoke sahdu nak ning kene iki. Wis sak pola-polae ora nemu ngganggu. Coba kita ke sana. Iki isih akeh wit-witane omahe. Wadem. Omahe kaya ngono kuwi omahe. Wis enake siji tok iki omahe kene-kene. Dhuwur-dhuwure ya isih wit-witan kabeh ya. Omahe dhewe nek kene nek pinggir dhewe cedak kebonan wit-witan isih akeh. Iki omahe mau nek kene. Jajal ono maju. Lawange mengo ana wong kok ditakoki. Oh, ini banyune, wah saka ngendi banyune apa bikin sumur, nggih sumur dhewe iki ya. Wonge ki opo ki wonge? Nek wong apa ora iki? Ini digantung gini. Bisa kebunan tok enak gini. Kebunan. Ini kebunan kabeh lah wis. Sahdu pokoke. Ini jeru. Celuk-celuki wong nek jeru. Ora metu-metu kae.
Lu wit-witan tok. Aduh saka tangga iki.